Sok iki wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Terus kita salah paham, kita pikir orang Jawa akan terbunuh separuh dan yang Londo sama Cina mek kari sak jodoh. Jadi mek wong papat, lanang wedok rumangsane. Padahal yang dimaksud Sunan Kalijogo pada zaman dahulu adalah orang Jawa kehilangan Jawanya. Orang Jawa tidak percaya diri sebagai orang Jawa. Cina Londo gabungan menjajah wong Jawa. Lah ngono. Sak jodoh bareng saiki. Ya lah, bareng saiki. Amerika bagian njupuk apa, Cina bagian njupuk apa, ya ta gak? Nah, jadi kon iku mek dipurak. Giliran iki awan, iki bengi. Yang kata Indonesia sendiri itu sebenarnya kan pengingkaran terhadap bangsa kita. Kata-kata Indonesia itu lahirnya dari seorang sosiolog Swedia. Jadi iku duduk awake dhewe njenengi awake dhewe. Tapi itu dari seorang ilmuwan Swedia kalau tidak salah. Kata Indonesia itu. Dan itu lah wong Indo berarti kan, wong campuran. Lalu wong Jawa itu wong campuran. Nah, wong Jawa itu pegel ngalah terus. Portugis teko, kapale Mojopahit ben rada bunder ngene iki. Dadi rada gak kayak perahu tapi rada ngene iki. Soalnya memuat beras, rempah-rempah, ekspor nang daerah lor, nang Cina, segala macam. Dan mereka tidak pernah ada urusan ingin berkuasa. Mereka hidup wajar malaikatan. Tapi begitu teko wong Eropa ini, ya, terus sana punya panah api, punya meriam, ya. Jadi konsak, jadi nek sing jenenge satria iku lak dep-depan lah. Mulane pencakmu ngene. Nek Cina ngene. Ya ta gak? Kendel ndi jane? Ya. Kira-kira pencak ngene. Terus kemudian kapalnya dirubah supaya efektif, supaya bisa mempertahankan diri dari perampokan-perampokan pas Portugis itu. Tapi kan tetap kalah karo meriam. Bedanya satria dengan orang pengecut adalah kalau pengecut bandem itu kodoan. Maka lahirlah panah, lahirlah rudal, itu lahir dari peradaban pengecut. Nek ancene kendel, nek ancene kon satria, nek lanang temen ya dep-depan. Put gitu kan. Shit. Ngono. Nah, tapi itu hancur mulai abad 14. Orang Jawa mengalami interaksi internasional yang sedemikian rupa dari pasukan Mojopahit terakhir sampai masukan Demak, sepanjang Demak sampai Mataram itu kemudian mengalami degradasi kekesatriaan. Jadi akhirnya wis gak man meneh. Sampai sekarang bahkan orang sudah malu kalau namanya nganggo man, Suparman isin. Ya nek Rohman sih lumayan, ono Qur'ane didik lah ngono. Sugiman gak ono saiki, wong tua ngekek jeneng Sugiman karena kita sudah mengalami penurunan atau degradasi kekesatriaan dan seterusnya. Akhirnya kita kebingungan dengan konsep yang sudah berlangsung berabad-abad, berpuluh-puluh abad bahkan. Nah, sampai akhirnya ada dawuh iki sok iki wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Terus kita salah paham, kita pikir orang Jawa akan terbunuh separuh dan yang Londo sama Cina mek kari sak jodoh. Jadi mek wong papat, lanang wedok rumangsane. Padahal yang dimaksud Sunan Kalijogo pada zaman dahulu adalah orang Jawa kehilangan Jawanya. Orang Jawa tidak percaya diri sebagai orang Jawa. Cina Londo gabungan menjajah wong Jawa. Lah ngono. Sak jodoh bareng saiki. Ya lah, bareng saiki. Amerika bagian njupuk apa, Cina bagian njupuk apa, ya ta gak? Nah, jadi kon iku mek dipurak. Giliran iki awan, iki bengi. Ngono. Di Maiyahan ini alhamdulillah kita menumbuhkan kembali dirimu, kesetiaan kepada makommu. Gusti Allah gawe awakmu iku beda karo sing kapal ngidul, kapal saka kapal Nabi Nuh sing ngidul ana sing ngulon, ana sing ngetan, beda wateke karena ketemu dengan alam yang berbeda juga. Yang alam gemah ripah loh jinawi hanya Indonesia dan Pulau Jawa terutama lah ngono. Maka wataknya menjadi berbeda, maka orang Jawa adalah orang yang paling enak hidupnya. Sampai-sampai aku tahu mempertanyakan, nek ngaji karo suluk Arab itu kok anu ya, seperti orang yang naik ke langit. Ya Arhamar Rahimin. Wah, wah, ini ya. Irhamna. nang langit. Nek Jawa kok anjasmoro ari mami, ngono ta? Loh, kok gak munggah. Terus aku saiki kayak terus 2 tahun ini kayak terus, oh, nek wong Arab, wong Yahudi ku jik kait munggah swarga, wong Jawa wis ndek swarga, wis ngono. Lahirlah lagam apa gak langgam gitu, terus keroncong diambil alih, terus ono palaran, ono wis enak wis. Jadi anjane wis di swarga gitu loh tuh. Jadi teman sekalian, saya kira kita memang harus menemukan kembali diri kita gitu ya, Ustaz, ya. Nah, belajar sama beliau karena supaya kita tahu rumpun-rumpunnya tadi. Intinya sederhana, kembali ke makomnya masing-masing, karena engko gak melok gawe awakmu kok, sing gawe lak sing nonton, lak sing gawe. Ngawur ae. Mosok ana lukisan milih warna dhewe? Eh, pelukisnya gawe hijau, terus pelukisnya ngombe diluk, lho kok abang ya. Iki ana lukisan gendeng iki. Lah iya, pelukis kok ngelukis dhewe ya, sing ngelukis ya pelukisnya. Wong kon sing ngelukis Gusti Al Musawwir. Ma makna Al Musawwir? Al-Musawwir, yang menggambar, yang melukis. Allah yang sing gambar kok gambare ndolek dhewe, warna dhewe, garis dhewe, kudune lurus bengkong, bengkong. Iku menungso iku. Wancene. Nah, wong Jawa sebenarnya sangat dekat dengan kemungkinan malaikatan tadi itu. Cuman pegel setelah sekian abad, pegel rek ngene terus rek. Ngalah ya, sampai ono Indonesia ngalah toh, Pak Ali. Masa Jawa ini kan mayoritas. Lah kok sekarang kita pakai bahasa Melayu? Pegel wong Jawa meneng-meneng. Ngalah tapi ya suwe pegel rek. Gitu loh. Akhirnya saiki, apa mana saiki nek wis Jawa dianggap Jawa sentris, primordial, berpikir sempit, ngono tak sekarang. Jadi kita nggak ngerti betul harus apa ke depan ini. Maka kita belajar seperti ini karena Mas Ali ini, saya ini anak arek nom-nom. SMA banyak, bahkan sekarang SMP sudah mulai ikut. Jadi yang saya harapkan kepada Allah itu adalah bahwa arek-arek iki meneh-meneh sing mimpin. Saiki kono ojo ngelu-ngelu bah presidene sapa, bah pilpres ya apa, wis babah-babah. Sing penting kon sinau temen, kon dadi wong sing koyo Gusti Allah gawe awakmu temenan ya. Nek kon digadekno suket, aja adik cemburu karo kelopo ya. Nek kon iku ula, aja adik kepengin dadi macan ya. Ngono lho. Nek kon iku wedhus ya indahmu di wedhus itu. Ojo terus kon kepengin dadi luwak ya toh. Jadi, gitu ya teman sekalian ya. Oke ya. Alhamdulillah, ya Allah, berkailah anak-anakku semua karena mereka yang akan mewarisi kekuatanmu, mewarisi kasih sayangmu untuk disebarkan di bumi Nusantara ini beberapa tahun yang akan datang. Saya kembali ke Ustadz Ali dulu ya. Yo ojo ben wulan dikongkon rene rek. Sak isone ngono ya. Nek ancene tresno temenan ya sesering rene. Nek kate ndolek ukurane ya wis paling gak 21 lah. Pindo gak teko, pisan teko, pindo ngono ya. Meskipun itu bisa dilanggar. Aku kangen rek, ya tak rene meneh ngono ya, ngono ya. Gitu kan. Gitu ya. Tapi janjian ini ojo dukur-dukur ngono lho. Gitu ya. Mangan iku sing penting gak lesu ngono. Ojo kudu wareg, ojo ngono. Sing penting gak lesu. Itu kan pedoman malaikat toh. Pas. Gitu loh. Ya toh? Ya, ya. Nek bab bojo aku gak melok-melok. Ya. Dan gak apa-apa. Ngono ya rek ya. Oke, sekarang kita tanya jawab sedikit enggak apa-apa. Berarti 3.30. Ngono ya. 3.30. Berarti tiga orang paling tidak gitu ya. Saya mohon beliau bersabar. Bismillah, mudah-mudahan mendapat berkah. Anda menyayangi mereka, Allah menyayangi Anda insya Allah. Nama kula Rizky. Asal Surabaya. Oke, awal kula ke depannya Maiyah ngeten nopo ya, nopo istilahnya mbok ya ono program sosial ngoten ta ya nopo? Oke, lebih efisien ya deh ya waktunya ya. Ya. Nggih, sebenarnya mbok ya istilahnya mboten wonten, ibaratnya mboten dungane lah istilahnya. Misalnya wonten bencana ngoten, penggalangan ngoten, penggalangan dana ta. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alfian dari Ploso Baru, Surabaya. Saya ingin bertanya dengan Ustadz Ali, Pak Ali, barangkali bisa disambung sama Ustadz-Ustadz yang lain. Terkait yang tadi, Ustadz, kan sebenarnya saya apa tertarik sama kaitan-kaitan kayak Islam ini terus ada kaitannya dengan agama-agama yang lain. Nah, tadi Ustadz Pak Ali bilang bahwasanya agama Islam itu enggak langsung punjul, kan ada kaitan-kaitannya dengan agama-agama yang lain. Nah, dari sebelumnya itu kan apa? Islam itu kan di Al-Quran ada yang apa menyebutkan kitab-kitab Zabur, kitab-kitab Taurat, kitab-kitab Injil. Nah, yang saya tanyakan, apakah kitab-kitab yang sebelumnya itu juga ada pembahasan-pembahasan tentang agama selanjutnya gitu loh, Ustaz. Maksudnya agama ini bahwasanya akan ada agama yang bakalan memperbarui agama ini gitu, Ustaz. Dan apakah ada bahasan tentang bahwasanya akan ada Nabi Muhammad gitu, Ustaz, di kitab-kitab sebelum Al-Qur'an? Itu, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muzaki, asal Jombang. Pertanyaan saya yaitu masalah khalifah. Tadi khalifah kan artinya adalah pemimpin. Di sini kalau semua kita mengaca dalam keluarga kan tidak mungkin istilahnya antara laki-laki dan wanita. Oh, laki-laki dan wanita. Iya, benar. Laki-laki dan wanita itu sama-sama memimpin. Lah, kata saya lihat juga di YouTube bahwasanya Mas Sabrang itu berbicara bahwasanya nek nok nggone keluarga itu gak iso laki-laki dadi pemimpin. Kebanyakan laki-laki mesti ngalah terus sampai wong wedok. Lah, saya butuh penjelasan walaupun saya di sini belum menikah, akan tapi kan istilahnya mungkin bermanfaat untuk orang lain gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Silvester Yoga Jalu Pradewa, saged dipeceluk Yoga napa Jalu. Nggih, kula ajenge cerita nami intine mawon, kula niku mualaf. Terus kan dalam perjalanan ten mualaf niku keluarga kula dianggap gagal didik kula. Nah, terus napa niku kula disanjang kali ibu, wis tetep po mlaku migunani tumraping liyan. Nah, kula nggih kula lakoni niku, terus ibu kula niku nggih sanjang, golek guru ngaji. Lah, kula kan mikir niku kalih nggih kalih ndonga. Kula ngimpi niku wingi kan kula kan ten Padang Bulan. Terus ajenge sanjang niki ten Cak Nun, tapi kakean sing tanglet niku dadi mboten sido kesempatan nggih tanglet. Terus kula ten mimpi niku kula badhe ten nggone Gus Dur, tapi ten perjalanan niku malah kula ten nggone ibuke Joko Tingkir, ten ibuke Joko Tingkir kula ten mimpine niku. Lah, niku kula niku napa kula kan pados guru ngaji sing saking napa niku keturunane ibuke Joko Tingkir? Nek niku mados niku kan nggih bundet tambahan kula nggih. Lah, kula ajeng kula pados sing ngeten pripun ngeten niku lho. Kula kan pados guru ngaji sing pantes nggih patrape kula napa cocok nggih kula ngeten niku pun. Matur suwun. Yang untuk perluasan dan apa ya, pengkayaan aktivitas Maiyah ya, Dek, ya. Aku gak melok gawe Maiyah. Aku gak wani lapo-lapo. Aku rene iki nglayani awakmu mergo aku tresno karo awakmu. Aku gak duwe rencana apa-apa. Nek kon kate gawe koyo Dompet Dhuafa, gawe yo, tapi ojo atas nama Maiyah. Karena hikmah yang kamu terima di Maiyah, kamu boleh bikin parpol, kamu boleh bikin Dompet Dhuafa, boleh pasang rekening di baligo-baligo untuk mengumpulkan dana, sakarepmu, tapi tidak bernama Maiyah. Karena Maiyah ini tempatnya bulan depan kita akan jelaskan dalam workshop bulan depan. Jadi Gak usah Maiyah ngelumpukno duit digawe gempa apa sak piturute. Tapi orang Maiyah boleh melakukan itu, ndak ada masalah. Tapi Maiyahnya ojo dielok-elokno. Terus jadi kan ada kata yang harus kita jaga. Misalnya saiki ono wong jenenge Sunan Kalijogo, ya. Gitu ya. Nah, iku wong tuane iku ya gak tapek mikir kudune Sunan Kalijogo aja gadekno jeneng po, rek. Gitu loh. Sunane iku ya medeni, Kalijogo pisan iku ya spesial. Nek anakmu jenenge Sunan Kalijogo, suatu hari kelakuannya gak padha karo Sunan Kalijogo, Jogo lak dadi tatu gitu ya. Nah, juga Anda jangan terus mengatasnamakan Maiyah melakukan sesuatu di luar. Gak apa-apa awakmu tok, wong awakmu gak duwe KTA to ndek kene. Gak ono lah ya, gak ono anggotane kok Maiyah. Maiyah itu cuman forum atau majelis atau halakoh di mana orang mencari ridho Allah melalui ilmu dan pemahaman keagamaan. Mek ngono tok, dan menghayati hidup sedemikian rupa, mek ngono tok. Tapi dia bukan organisasi sosial, dia bukan organisasi politik, bukan lembaga apa-apa. Itu kita jaga gitu ya, Dek, ya. Lho, nek kon gawe ingu gawe yo gak masalah, tapi ojo atas nama Maiyah. Kok kon gawe warung Maiyah. Dodol kikil ngono kan. Nek jenengku malah gak apa-apa, wis gawe-gawein lah. Aku gak penting nek aku gak penting. Sing Maiyah lebih penting daripada Cak Nun itu loh. Di Mojokerto ono warung sate MH ya ono. Bapak-bapak sak karepmu kono. Ono wong dodol kasur, toko alat-alat tidur MH ono. Di Den Haag, di Londo. Ono toko jenenge MH iki. Tuh. Gak apa-apa nek aku gak apa-apa. Jenengku kok ngunggu, aku kok elek-elek gak masalah. Kok bully dientekno di internet gak masalah nek. Gak apa-apa nek aku. Aku wong Jawa. Aku Mbah Nabi Ibrahim. Ah, bulan depan kita akan perjelas pemetaan itu tadi dengan workshop dan judul yang akan datang gitu. Terus ngono ya soal Maiyah ya. Jadi gak perlu pasang rekening, kumpulkan dana untuk masyarakat opo, gak usah. Menurut aku loh ya. Nek jenengku malah yo yo aja juga ya. Cak Nun mengharapkan pengumpulan dana yo ojo yo. Yo ojo nemen-nemen lah. Aku durung tau muring-muring lho. Ya tau durung tau muring-muring, ojo kok pancing. Ojo kok pancing muring-muring. Soalnya aku tau kan dipateni wong di Jogja karo Mbak Via kan dipateni wong, terus Zaki SMS nang arek-arek. Kadipiro dalam bahaya. Wah, ternyata pasukan Maiyah sauno kae. Ya iku Kanjeng muring-muring kabeh. Pak Is ngobrak-abrik omahe wong nganggo celurit. Terus Pak Nevi, pimpinan Kiai Kanjeng, tenang. Akhirnya arek wedi terus ngejak Pak RW, Pak RT, Pak Lurah nang Kadipiro. Terus Nevi, aku iki melu Cak Nun iki ben aku iki poso. Ben aku ora mateni wong, ben ora ngampleng. Lah kok kowe saiki ngongkon aku iku. Waduh, waduh. Aku piye? Ono videone iku, Rek. Ono videone. Tenang ngono ya. Aku iki melu Cak Nun mergo aku iki ben iso poso. Ben ora mateni wong, ben ora ngantemi wong. Lah kok kowe? Wah, dicekel ngejak riyo kan ya. Saja, wis gak apa-apa. Ono apa gak masalah lah aku. Aku duduk sapa-sapa, aku gak penting. Yang penting itu Allah dan dekatilah Dia. Aku gak ono gak masalah. Nek Kanjeng Nabi kudu ono, ya nabi-nabi lain kudu ono. Nek aku gak ono gak masalah. Dunia gak butuh aku, Indonesia gak butuh aku. Aku mulane gak mengandalkan sopo aku, tapi mengandalkan kesetiaanku kepadamu. Wadud segala macam, Anda jangan melihat secara material. Kalau material kan, oh iki jambu, iki pelem lah ngono lah. Loh, kalau software ya ndak bisa begitu dong. Kasih, sayang, cinta itu kan yo apa ya? Ya campur, ada gradasinya, ada spesialisasinya kan. Itu ndak bisa Anda tanyakan. Ya podo Rohman karo Rohim jane ya podo nek material. Ya tapi maka itu kekayaan yang Anda harus nikmati. Ojo ingin ketentuan apa bedane wadud karo iki ya. Upama iku dijelasno, ojo Ojo leren kon doleki terus. Kadang-kadang dalam wadud kamu mengalami rohim ya bisa. Dalam kamu menerapkan rohim, kamu ternyata ketemu sama rohmanmu sendiri bisa. Hidup itu begitu kaya, urat saraf itu begitu banyak. Sel-sel itu tidak terbatas jumlahnya. Setiap orang itu sekitar 500 triliun sel, nek gak salah. Lho, itu urip ku sugih kan, dadi jangan materialistik kowe. Artinya kowe ndelok iku padet iki ngene wis. Wadud karo Rohim, karo Rahman. Apa ngene lho, gula karo legine wis ngono ae wis. Uyah karo asine wis ngono ae wis. Wis ngono ae wis. Jadi ojo dijoloki kepastian material karena roh itu sangat jauh lebih kaya daripada materi. Makanya dunia ini tidak dikotomi sama akhirat. Sebagaimana semua sistem ilmu dunia itu adalah bagian paling awal dan paling permukaan dan paling wadak, paling vulgar dari akhirat. Tapi keseluruhannya itu yang Allah sebut akhirat. Itu pun istilah akhirat itu untuk mempermudah pemahaman manusia. Gitu loh. Jasad itu ya rohani, cuman yang paling permukaan, yang paling ketok moto gitu. Dan hidupmu itu rohani. Saya tanya, kata kholidina dari kata apa, Pak Musan? Kholada. Khalada. Khalada yakhludu khuldan. Apa itu artinya? Asli. Original. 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 Jadi kata kholidina fiha, kamu kekal abadi di surga. Itu memakai kata yang artinya adalah keaslian, kemurnian, originalitas. Artinya, kalau kamu tidak originalitas, kalau nggak original, kalau kamu melanggar makommu sendiri, kalau kamu ya kon cocoknya ku ancene kiri luar, lapo kon gak ngiper barang gitu ya. Kalau kamu cari keabadian Allah, ya kamu harus menjadi dirimu sendiri. Maka jangan pernah mengingkari dirimu sendiri. Gitu loh. Dan kejadian di dunia kan semua orang melanggar. Sekarang ini semua orang tujuannya sama. Makanya pertanyaan tadi, saiki pembangunan Korea karo pembangunan Indonesia beda ta gak? Apanya yang beda? Apanya yang beda? Apanya? Tujuannya pada ta gak? Apa tujuannya? Cek ngene, nek Amerika tujuannya apa? Menguasai dunia, oke. Korea, Korea. Oh, ya itu spesies. Maksud saya gini loh. Kabeh wong ku sing didoleki padha ta gak sak donya iki? Makmur, sugih, ya ta gak? Padha ta gak? Terus bedane apa Indonesia karo Malaysia? Kok jare pluralisme? Wong sing didoleki padha. Tujuanmu ya padha, adil makmur. Prakteknya adil ditinggal, sing penting makmur, ya toh? Iya padha, sak donya padha tujuane. Jadi sak donya sebenarnya melanggar makom dan apa ya, hakikat yang Allah ciptakan pada diri Anda masing-masing. Seperti yang dicontohkan Pak Muzamil tadi, wong kiper kok njaluk ngelebokno bal, kan gitu. Wong ban kok kepingin nyetir, kan gitu. Kok sekarang konsep pembangunan di seluruh dunia sama itu bagaimana? Jare pluralisme, jare Bhinneka Tunggal Ika, podo ngono kok. Endi binekane? Sama semua kok. Bahkan antara pedagang sama ulama juga bisa sama atau kepingin sugih podo-podo. Bisa juga toh? Nanti ya. Oke. Lihat berikutnya, Mas. Nanti baru ke beliau. Mesti sana ya, mesti sana. Lanang kok ngalah nang wedok. Sisana khalifah, konsep khalifah. Ya. Sing jenenge mimpin lah gak kudu ning ngarep sih, Rek. Sing jenenge wong ngalah iku lah ya dalam rangka mimpin toh. Aku takon, punokawan karo ratune, kuwi sing mimpin punokawane ta ratune? Punokawane. Wong punokawane sing menasihati, sing ngilingno ojo rene, ojo kadohan, kan gitu. Kalau kita ngomong pemimpin itu secara formal, bahwa pemimpin itu sing rojo, sing suami dan seterusnya, ya beda pemahamannya kalau itu software. Jadi misalnya ngene wis. Ah, wong angon bebek sing ning ngarep sapa? Bebeke. Sing mimpin sing ndi dadine? Lah iya. Jadi enggak, berpikirnya jangan sempit seperti itu gitu loh. Jadi wong lanang ngalah itu juga dalam rangka kepemimpinannya gitu loh. Meskipun memang kebanyakan laki-laki adalah anggota isti, ikatan suami takut. Istri. Bahkan sampai di surga nanti ada rombongan istri yang saya tidak ikut. Padahal saya dikenal orang juga takut sama istri. Terus aku ditanya wartawan, "Cak, kok ndak ikut rombongan?" "Meneng takon cangkemmu. Aku iki gak melok rombongan sebab wedi karo bojoku. Sing ngongkon ya bojoku, gak melok rombongan iki," gitu loh ya. Jadi jangan jangan tanyakan itu. Pokoknya hidup bersama istrimu, saling nasihat menasihati, saling memimpin. Nek sembayang kon sing imami, ngono lho, wis toh. Terus bergaul dengan, ndak usah pakai teori seperti itu. Yang penting kon sayang temenan, kon temenan uripmu, golek apa sing kudu kok goleki. Ngono ya. Berikutnya, Mas. Mimpi ke kuburan, Mas Joko Tingkir, yang mimpi Joko Tingkir itu. Golek guru ngaji ya. Pak Muzamil, Mas. Aku takon. Nek kon saiki dikongkon golek guru, iku sing nomor siji subjeknya gurumu ta awakmu? Ayo, aku takon. Awakmu ta gurumu? Ah, jadi kalau gak angel to jane. Kon kate guru ngaji sapa ae, anggere awakmu bener, goleki barang bener, guru ngaji sapa ae ya gak ono masalah. Kon misalnya menurut aku kepengin iso maca Arab, wis ngono cak Allah, gurune sapa ae gampang. Wong sing penting kon kata iqra. Iqra itu bacalah, nang sapa ngomongi? Nang wong sing mulang ta sing sinau? Dadi wong iki sak donya dikongkon sinau ta dikongkon mulang? Lah kok kon mulang terus? Lah kok ulama-ulama mulang terus? Lah kok ustad-ustad mulang terus? Kan perintahnya sinau, iqra, wacan. Lah kok mekanisme yang terjadi adalah mulang, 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 ngarani wong sing ndek ngarepe goblok kabeh lak ngono. Kan iqra, bukan alim. Kalau alim ulangan lah gitu. Mau iqra kok. Jadi Anda tidak perlu repot. Berguru kepada siapa saja tidak ada masalah. Sing penting kon ngerti apa sing kok pelajari. Jadi yang nomor satu adalah Anda sebagai pembelajar kehidupan, pembelajar Quran, pembelajar macam-macam, gitu loh. Perkara turunane Joko Tingkir ta duduk Joko Tingkir ya kula tak sinau ngaji ten sampean soalnya kula sampean kula anggap turunane Joko Tingkir, ngono ae. Kok repot sih. Eh? Ya, ah, gampang sih. Ojo didramatisir juga. Wong kon yo gak ero mbahmu dhewe, mari ngono buyut canggah yo gak ero kok. Cek angele kon. Wis pokoke ana guru ngaji kon percaya, sing penting sing sinau lho, duduk sing nyinaoni lho, duduk sing mulang, sing penting sing sinau. Terus kon gini kok, niki kula niki ngipi sampean niku ternyata turunane Joko Tingkir. Terus kula diyen ngaji ten sampean. Ngono. Wonge seneng to. Wah, aku turunan Joko Tingkir ngono ta. Wis. Ojo gawe repot urip ngono ya. Oke, terakhir, Mas. Tentang kitab yang menjelaskan, apakah kitab yang menjelaskan agama sebelumnya dan yang akan datang, dan tentang Nabi Muhammad juga. Pokoknya ini rek, kon ojo adik mempertanyakan polisi Gusti Allah. Ojo adik, engko kon nek kok terus-terus no takon ngono. Gusti Allah mbok sampean niku sing teges. Mbok wis Nabi Adam digawe digawani Quran. Kok alon-alon niku lho. Suwe gak ono kitab. Berapa ribu tahun ndak ada kitab, Ustaz. Baru ada kitab zaman Nabi Musa. Ya ta? Kemudian Nabi Daud, kemudian Nabi Isa, baru Nabi Muhammad. Apa kok gak ket awal? Jadi apa sebabnya kok kitab nek biyen tak jalan ngene rek. Ana ta klopo iku woh langsung dadi klopo? Lah ya bluluk sik ah. Taurat. Terus jadi cengkir Zabur. Terus jadi degan Injil, terus jadi Quran kelopo. Lah ngono ah. Dadi kene iki agama kelopo, tapi kelakuan cek bluluk. Kira-kira ngono ya. Dan terus dunia mergo salah paham dan musuhan satu sama lain, tidak setia pada makomnya, terus ono kelompok bluluk, ono kelompok cengkir, ono kelompok degan, dan ono kelompok kelopo, musuhan satu sama lain. Padahal aku takon, bluluk, cengkir, degan, kelopo itu papat ta siji? Siji. Nah, beliau sangat mampu membuktikan bahwa kita itu satu ummatan wahidah kan gitu. Tapi kan ini ruwewel anjen, ruwewel menungso iku akhirnya. Saking pegelku ya, aku kadang-kadang nang Gusti Allah ngene, sampean dhewe sing gawe rewel anjene. Rewel menungso niku masalah. Sing ditakon sing gak-gak medsos niku lho, nomor 1 niku sing paling rewel niku. Medsos niku. Niku lah media sosial. Mulane aku gak sosial blas, aku gak duwe Twitter, aku gak duwe Facebook, gak duwe Instagram, gak duwe apa-apa, aku wis gak, aku wis WA lho tak tutup, rek. Wis kon gak iso ngubungi aku kon saiki. Ya SMS tok iso. Tapi kan biayamu piro nek SMS sak ngono kae. Nek iku lak gratis ya. Gitu loh. Jadi aku gak duwe medsos blas. Ada anak-anak Maiyah bikin caknun.com, tapi aku gak melok-melok, sakarep-karepmu. Ada JTV mengumumkan Maiyah Anda, tapi saya gak, dan mereka dilarang membayar. Bukan boleh tidak bayar, tidak boleh bayar. Beda ta gak? Kan gak iso bedakno ngono iku, rek. Ojo sampai bayar. Dilarang bayar. Lho lah wis ah. Bukan boleh tidak bayar, tapi tidak boleh bayar. Lho seje, rek, kendel, rek. Kendel kene. Dan gak berharap-harap, gak berharap-harap, baba-baba wis kono, pek-pek lek-leken mut-mutan. Wis, aku ngene iki tok ae wis, aku wis ngene iki wis top, wis ngene iki wis. Urip ngene iki lho wis top, wis gak kepengin apa-apa meneh. Ya toh? Wis jos iki kayak ngene iki. Riyoyoan ben bulan. Aku ikut, tadi dengerin beliau, saya ingin bilang gini. Arek-arek iki, Pak, tidak pernah diajari berbuat baik, tidak pernah diajari sopan, tapi sampean delok di omah-omah. Pasti setelah Maiyahan mereka menjadi lebih cinta kepada ibu bapaknya. Betul tak gak? Kan mesti luwih menjaga diri dan lebih bijaksana ke lingkungan RT Anda, di sekolahan Anda, di kantor Anda. Aku diparani karo bojone Pak Suko. Cak, matur nuwun nggih. Lho, ana apa? Pak Suko niku pun mulai sembahyang. Iku informasi apa iku? Informasi itu yang terpenting Suko, Pak Suko mulai sembahyang apa Pak Suko kit biyen gak tahu sembahyang. Lagi tergantung caramu ndelok ya. Terus aku kondo lho, aku gak tahu muruki Pak Suko, gak tahu ngongkon Pak Suko sembahyang. Empun ya napa pokoke kula matur nuwun sakniki Pak Suko niku sayang kali kula dibanding biyen. Lho, arek-arek iki gak ngetarani, rek, pendidikane ketoke misuan nek pas Maiyah. Gurung karuan ndek omahe meso, rek. Karena di sini kan merdeka satu sama lain, breh, seduluran sangat cedak. Semakin engkau dekat, semakin engkau terang-terangan, betul nggak? Ada teori kalau masih jauh bijaksana, kalau agak dekat baik, kalau sangat dekat bener. Nek kon jek adoh aja adek ngomong bener. Dihitung sik bijak ta gak, apik ta gak, lak ngono ah. Itu teori kita berdasarkan Quran, gitu loh. Ojo dosenmu kok omongi, "Pak, nyun sewu, rambut sampean mboten cocok nih," upamane. Wah, plok-plok lah ngono ya. Lho, nek wis hidup gak masalah, dobol kon niku lanang dia kon tak enten-enten gak apa-apa to. Ah, nek kon karo rektor ngomong, "Dobol, Pak Rektor," iya. Ada metodologi dari Al-Qur'an yang diterapkan yang selama ini tidak pernah dijadikan pedoman toh. Nah, sekarang kita mencari sebanyak-banyaknya kegembiraan dari Allah Subhanahu wa taala karena tidak ada Quran diturunkan, tidak ada ayat firman kecuali untuk menghibur dan menyayangi manusia, betul enggak? Maka kalau kita tidak menyayangi orang berarti kita tidak meneruskan garis kenabian dan firman-firman Allah. Ngono ya kira-kira ya. Nah, ngono ya dikon wis aja adik njaluk sing macem-macem kan ya. Rabi yo sik ae. Ya. Nyambut gawe ta gurung? Sampun, Pak. Apa? Nggih, ayam bakar. Ayam bakar, oh, top wis. Loh, sik. Apa buktine? Menenggo. Bagi mereka itu khayal toh. Nek wis kok gawa rene rong tempe. Nah. Ya, waktu entek rek, nyun sewu Bapak aja sampean. Tentang kitab. Saya hanya membicarakan dua hal dengan kalimat singkat saja. Agama-agama itu satu dengan yang lain itu membentuk semacam mata rantai. Satu dengan yang lain itu membentuk mata rantai. Islam yang dibawa oleh Khataman Nabiyyin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu sebagai penyempurna, makanya disebut khotam. Khotam itu bisa bermakna cincin, penyempurna, penghias, tapi sekaligus penutup, pengunci. Artinya tidak dilepaskan dari yang sebelumnya. Dalam konteks ini nanti ada persoalan yang ditanyakan tadi, Nabi Muhammad ada enggak ya di dalam kitab-kitab sebelumnya? Nah, saya bicara dulu antara hubungan Hindu dengan Buddha. Hindu dengan Buddha itu satu mata rantai, jangan dipisah. Karena di dalam kitab Hindu itu ada namanya kitab Srimad Bhagavatam Purana. Itu dijelaskan mengenai sosok Buddha itu siapa. Aneh kan? Buddha setelah Hindu. Tapi di dalamnya bicarakan mengenai Buddha. Teksnya itu bukan bahasa Jawa, tapi bahasa Sanskrit. Kalau tidak keliru bunyinya begini. Tatha kalau samprapte sammohaya sura dvijam Buddho namnanjana suta. Disebutkan Sang Buddha Putra Anjana. Buddho namnanjana suta kikatisu bhavisyati. Dia akan datang untuk menegakkan dharma. Disebutkan di situ Buddha. Nah, berkaitan dengan Nabi Muhammad bagaimana? Nabi Muhammad juga disebutkan dalam kitab-kitab sebelumnya. Namanya juga ada dalam kitab Syir Hasyirim. Syir Hasyirim itu kalau bahasa orang Indonesia itu kitab Kidung Agung. Kitab Perjanjian Lama, tapi ada buku khusus namanya Kitab Kidung Agung. Kidung Agungnya siapa? Kidung Agungnya Nabi Sulaiman, tapi disebutnya Malach Salomo alaihassalam. Jadi Raja Sulaiman, damai sejahtera atasnya. Itu kalimat untaian dari Sulaiman itu menarik. Hikko mamtakim wa khullo Muhammadim Zedodi wa zara'i benot Yerusalem. Ini kiainya nggak ada ya? Menghilang kiainya kemana? Nah, itu dikatakan hikko mamtakim. Apa yang keluar dari lisannya begitu indah. Wa khullo, dan segala-galanya. Siapakah yang seperti itu? Muhammadim. Saya nggak terjemahkan itu, karena kalau diterjemahkan itu maknanya bisa ke kanan, bisa ke kiri. Tapi kalau teks aslinya Muhammadim. Siapa itu Muhammadim? Ze. Kalau bahasa Arabnya hadza. Kalau hadza itu laki atau perempuan? Laki. Itu ze, bukan zot. Kalau ze itu hadhihi. Tapi disebutkan ze, dodi. Dialah atau ini kekasihku. Wa zara'i, ini pemimpinku. Banat Yerusalem, saksikan wahai putri-putri Yerusalem. Lu yang ngomong begini Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu raja bukan? Ratu bukan? Tapi dia bilang Zedodi wa zara'i, ini pemimpinku, ini kekasihku. Jadi ada pemimpin yang melebihi kepemimpinan Sulaiman. Dan dia disebut namanya dengan sebutan Muhammadim. Nah, orang Arab kan nggak bisa ngomong Muhammadim. Jadi Muhammadun, ja'a Muhammadun, ya kan? Ibrani ya nggak ada, un nggak ada. Orang Ibrani itu nggak bisa ngomong huruf jim, nggak bisa. Jadi G, misalnya Hajar jadi Hagar. Orang Arab nggak bisa sebaliknya, bisanya ngomong huruf J, nggak bisa huruf G, jadi Hajar. Ini yang satu Hagar. Ini bahasa Arabnya apa? Rijel. Orang Yahudi nggak bisa ngomong rijel, jadi G, regel. Di Jawa kok jadi rewel ya? Apa ada hubungannya? Tapi maknanya beda. Jadi regel kaki, rijel Arab kaki, Rash Arab, Ibraninya Resh. Makanya teks awal Taurat itu berbunyi begini, Bereshit bara Elohim et hasamayim et haaretz. Bereshit itu arti harfiahnya in the beginning, pada mulanya. Loh, kenapa yang mula-mula kok disebut Bereshit? Dari dua kata, be dan reshit. Reshit itu diambil dari akar kata resh. Resh itu apa? Kepala. Kenapa yang mula-mula kok disebut kepala? Karena kan konteksnya konteks budaya. Yang keluar dulu dari sini tuh apa, Mbak? Kepala, bukan tangan toh. Nah, itu aspek budaya masuk dalam pembahasan teks. Jadi sekali lagi menarik. Saya kira itu saja. Nanti lama-lama jadi pusing. Ada satu hal yang terakhir yang ini sebelum jam 3, teman-teman sekalian. Tadi kan saya sudah ngomong mengenai informasi dari Allah, dan itu mulai hari ini mulai Anda bersyukurlah. Kalau enggak karena Allah kasih tahu, kita nggak tahu loh. Makanya, nama Allah saja itu kalau kita enggak dikasih tahu kan kita nggak tahu. Dan pada hakikatnya Allah tidak bernama. Seperti Tio Tejo tadi sebenarnya ingin mengatakan kepada kita bahwa logika iman tadi loh. Jadi wong ini nek wis ndek kono iku wis gimana ya? Saya ngomong akal segala macam itu karena Anda masih pada posisi berjuang. Maka bekal utama Anda adalah akal. Selama berjuang di dunia, hanya orang Jawa kemudian yang punya teori mukswa. Jo, tolong dijelasin mukswa itu apa? Misalnya ada informasi secara kebatinan Nyai Roro Kidul itu sebenarnya adalah manusia yang muksa sekitar 2 milenium yang lalu umpamanya gitu ya. Itu kan tidak bisa dibuktikan juga, tidak bisa dipertahankan juga, tinggal kamu ambil maknanya. Jadi kalau ada informasi apa-apa, teman sekalian, jangan lantas terseret untuk membenarkan atau menyalahkan. Nanti dulu tuh kita ambil aja manfaatnya. Misalnya Nabi Khidir. Khidir itu anak siapa? Tidak tahu toh. Bapaknya sopo? Gak ngerti. Punya istri apa tidak? Tidak tahu ya toh. Lahirnya di mana? Tidak tahu. Dia orang Arab apa Persia apa Afrika? Tidak tahu kan. Apa orang Jawa, orang Sunda? Tidak tahu kan. Nah, itu tidak usah diperdebatkan. Jangan terus bersikap akademis kognitif terus. Khidir itu ambil namanya aja lah, yang penting ada kehadiran. Di dalam dirimu itu selalu ada kehadiran Allah. Karena semua itu tajallillah, semua itu tajallullah, semua itu Allah bertajalli. Lihat Tejo, ingat Allah. Cuman ketika ingat Allah, aku ndak ingat Tejo. Ngene ya. Ono ae. Salah nggak diem-diem dhewe tak balik. Oke, teman-teman sekalian, saya kira luar biasa malam hari ini, dan saya sama Mas Tejo ini jangan diukur-ukur dengan tradisi-tradisi dan kebiasaan-kebiasaan berpikir kita dalam berbudaya. Karena ini bukan masalah kebudayaan, ini semua masalah bahkan di atas akal sehat kalau Tejonya mengistilahkan tadi itu ya, teman sekalian. Jadi saya sama dia kalau ndak nyanyian ya ndak. Dia temanya yang di saya itu tumpukan-tumpukan ejekan kepada saya, dan itu adalah rahmat yang luar biasa. Gitu. Dan dia tidak sholat segala macam, saya tidak membuat saya merendahkan dia atau membuat saya menjadi agak kurang dekat dengan dia, tidak juga, karena itu Allah punya gitu loh. Dan Allah itu terserah-serah dia, karena Allah itu maha menghisab. Karena makanya matematika itu ilmu paling murni, paling suci itu, karena urusan agama nomor satu itu hisab ya toh. Nomor satu itu hisab, dan hisab yang menghisab itu Allah, bukan kita, bukan ustadz, bukan kiai, bukan siapa-siapa. Dan Allah pernah mengatakan, saya kira di sini aja yang cerita mengenai orang Badui terakhir ya, orang Badui keliling Ka'bah, dia mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, terus ada laki-laki di belakangnya tawaf juga dan mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, sampai akhirnya si orang Badui ini noleh, "Kamu ngapain kok niru-niruin saya?" Terus laki-laki itu bilang, "Lu, saya nggak niru-niruin kamu, saya memang ingin mengucapkan zikir ya Karim, ya Karim." Udah, akhirnya jalan lagi, tapi yang belakangnya terus ya Karim, ya Karim, ya Karim. Akhirnya marah ini si Badui. Badui bilang, "Kalau kamu niru-niruin saya terus, nanti kamu saya kasih tahukan kepada Muhammad kamu. Orang yang paling saya imani, orang yang paling saya cintai, orang yang paling saya percaya, orang yang paling membuat hidup saya sangat hidup, itu Muhammad namanya." Terus orang di belakangnya nanya, "Kamu sudah ketemu Muhammad belum?" "Belum. Saya sudah keliling-keliling di Mekah tadi, belum tahu di mana Muhammad. Akhirnya saya muter-muter di Ka'bah ini." Terus Rasulullah kurang pinter acting kayak Tejo. Kalau seandainya yang di belakangnya itu Tejo kan pasti diperpanjang-panjang itu. Tapi Rasulullah tidak tahan saking cintanya kepada orang itu, akhirnya dia mengatakan, "Ya Arab, akulah Muhammad yang kau cari." Wah, akhirnya si Arab ini, si Badui ini memeluk Muhammad sedemikian rupa. Terus tiba-tiba Jibril datang disuruh Allah. "Ya Muhammad, Allah yuballigh assalam ilaik." Allah menyampaikan salam kepadamu. Oh ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Kowe wis tau salam-salaman karo Gusti Allah? Liwat pasar, "Assalamualaikum." Terus niku, "Waalaikumsalam," ngono kan. Ono tulisan di langit. Wah, asik tau kan. Asik lah gitu. Allah menyampaikan salam kepada Muhammad. "Oh, waalaikumsalam. Apa yang bisa saya dengarkan dari Allah?" Allah menitipkan pesan, katakan kepada Yahudi itu. Apa dia pikir kalau dia menzikirkan "Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim, wahai yang maha mulia, wahai yang maha santun? Apakah lantas dipikir aku tidak menghitung dosa-dosanya?" Kata Allah melalui Jibril lewat Muhammad dikatakan kepada Badui. "Badui, Allah mengatakan kepadamu, apakah kamu pikir kalau kamu wiridan 'Ya Karim, Ya Karim' sambil mengelilingi rumahnya Allah, lantas Allah tidak menghitung dosa-dosamu?" Si Badui marah jo, kayak konjo. "Kalau Allah berani menghitung-hitung, akan aku hitung dia. Wani-wani ngitung, tak hitung genti kon ya." Gitu. Muhammad kaget toh, wah, iki arek Situbondo ya. Muhammad kaget. Jibril juga langsung menyampaikan kepada Allah. Terus Allah mengatakan, "Katakan kepada Badui, bagaimana mungkin dia menghitung-hitung saya?" kata Allah. Terus Muhammad menyampaikan, "Wahai Badui, bagaimana kau menghitung Allah? Allah yang menghitung kamu." Terus Badui menjawab, "Kalau Allah berani-berani menghitung dosa saya, aku akan menghitung ampunannya. Kalau Allah berani-berani menghitung kekhilafan dan kekeliruan saya dan ngawur-ngawurnya ngomongnya saya, aku akan hitung permakluman dan kedermawanan dia kepada saya. Coba seimbang apa tidak? Aku yakin permakluman dan ampunan Allah akan lebih melimpah-limpah dari kesalahan saya." Gitu. Gitu ya. Jadi mulai meneh metu omah, ayo wani-wani ngitung. Wani-wani ngitung, tak hitung ganti kan. Ya. Terus tahu nggak jawaban Allah? Jibril, katakan kepada Muhammad untuk dikatakan kepada Badui itu. "Wahai Badui, kamu tidak perlu menghitung-hitung Allah. Karena aku juga tidak akan menghitung-hitung dosamu." Nah, coba. Jadi kalau itu berlaku untuk Tejo kan sembayang nggak sembayang beres toh. Iya toh? Beres ya, kita doakan aja, amin ya robbal alamin itu ya. Oke, bagus bagus. Ini seperti Weldo. Anda pernah kapan-kapan Weldo tak suruh ke sini. Weldo itu teman kita dulu, jamaah Al-Falah Surabaya, kemudian dia memberontak karena dia seperti dia ini tanya macam-macam dan kiainya marah. Seharusnya kan menjelaskan dengan arif, tapi marah. Kayaknya Weldo itu sekarang berpenampilan kayak wayang. Bener-bener ini ditato, tidak pakai baju kayak gini tapi pakai pakaian wayang sehari-hari. Ininya wah, udah pokoknya Anda nggak paham melihat dia. Bagaimana dia bisa tahan hidup seperti itu, krempieng krempieng, nggak pakai kaos, nggak pakai apa, terus sudah sampai bawahnya dia pakai seperti itu. Dan saya tanya waktu Maiyahan di Surabaya, di Bali, "Bung Weldo, saya kagum sama Anda karena saya tidak bisa menemukan satu orang pun di dunia ini, baik dia manusia biasa, tokoh, bahkan nabi dan rasul, tidak saya temukan yang berani tampil kayak Anda," saya bilang gitu. Bayangno Megawati pakaian kaya awakmu ngono. Wis gak ono wong wani wis. Cuman saya ingin Anda, teman-teman ini memahami kenapa Anda berpakaian seperti ini. Karena saya ingin semua orang yang ketemu saya menyangka saya adalah orang yang tidak baik. Karena saya ingin orang yang ketemu saya, mereka tidak berpikir bahwa saya itu sholat tiap hari. Ini saya terpaksa menjawab karena ditanya oleh Cak Nun gitu kan. Nah, gitu. Maksudnya Syekh Yazid Bustami itu dia tuh total sama Allah, dan kalau ada orang menghargai dia itu rasanya kok mengurangi totalitas kita kepada Allah kan gitu, sehingga dia makan di bulan puasa di tengah orang banyak. Bahkan kemudian ada yang malah mendewa-dewakan dia. Wah, ini wali iki. Wah, iki wali rek. Nek wali mangan gak masalah ya toh. Poso-poso gitu ono ngono jo. Akhirnya malah copot kelambi. Mlaku nyanggeng ngene-ngene iki, tak tambahi yo yo. Wah, semakin kita berbuat buruk, semakin didewa-dewakan orang. Mau BBM naik ya tetap malah bagus. Kalau orang sudah mendewakan orang, itu dia sudah kehilangan akal sehat yang begitu. Orang di pasar mengatakan, ini Jokowi jadi presiden aja naik BBM-nya sampai segini, apalagi Prabowo, ngono kuwi. Jadi Prabowo itu gak dadi disalahno ae. Coba, pikirannya ada gitu orang di pasar. Jokowi aja segini naiknya, apalagi Prabowo coba. Oke. Jadi yang satu itu sudah nyata, yang satu masih kalau itu loh, wis dihukum. Nah, kalau dihukum itu kan sudah hukum orang hasad toh, gitu loh. Maka Abu Nawas dihukum karena dia membawa pisau. Kenapa dihukum? Kata Abu Nawas. Terus kata hakim, kalau karena kamu bawa pisau, dikhawatirkan kalau kamu nanti bisa bunuh orang. Itu kata si hakim. Terus Abu Nawas, oke, saya masuk penjara, tapi harus sama Pak Hakim. Loh, kenapa? Kata hakim, lah Abu Nawas menjawab, lah Pak Hakim bawa alat kemaluan kemana-mana. Dikhawatirkan kalau Pak Hakim memperkosa anak perempuan. Nah, lah kalau loh, itu salah di Indonesia. Makanya teman-teman pada sinis kepada saya itu kan kalau dipikirnya saya mau cari apa, cari apa, cari apa, semua pada sinis. Dan tidak ada yang rahmat Allah yang melebihi sinisme teman-teman kepada saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi saya dianiaya di Indonesia. Saya tidak diletakkan di tempat yang seharusnya. Saya tidak dibukakan peluang untuk menggunakan hak-hak saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi penganiayaan Republik Indonesia kepada saya. Tapi soal saya tidak masuk TV Jo, mohon maaf, mohon maaf. Saya yang tidak mau Jo. Saya hanya mau TV lokal, lokal betul-betul lokal. Yang lokal-lokal di Jawa Tengah, Jawa Timur. Dan itu tidak ada tujuan apa-apa. Saya bersodakoh. Kiai Kanjeng bersodakoh. Jadi itu tidak transaksi. Mereka datang ke acara syuting dimuat dan acaranya 2,5 jam nonstop. Itu pun dari acara 8 jam seperti ini. Salah nangkep sampean ya. Ngene loh, aku nggak ngomong, nggak masuk TV, nggak ngomong gitu. Masyarakat sing nggak diseleksi oleh hukum alam ini banyak yang goblok sehingga nggak siap menerima ceramah sampean. Siap. Ngono lho. Siap. Makanya industri nggak nyerap. Ndak, Ngono lho. Siap. Kemanapun saya pergi di seluruh Indonesia mereka siap 4 jam, 5 jam, 6 jam dengan saya, siap mereka. Mereka tidak ada yang goblok. Ya, aku nggak setuju. Ini bukan yang goblok. Ini Ndak hanya di sini. Kita tiap hari kemana-mana, Jo. Dan bukan orang Maiyah. Dan mereka siap 4 jam, 5 jam tanpa berdiri, tanpa kencing, tanpa rame, tanpa apapun mereka siap. Siap kok, ndak ada masalah, ndak ada yang goblok di Indonesia. Mereka masih punya sesuatu yang sejati. Bukan hanya di Kenduri Cinta loh ini. Bukan hanya di Kenduri Cinta, kita kemarin di Boyolali sampai jam 1, dari jam 8, ndak ada masalah kok dengan 45.000 orang, ndak ada masalah, mereka tahan. Mereka tahan, ndak ada masalah. Jadi nyuwun sewu Jo, soal itu bukan kalau anak KC saya jam 3 mau, tapi pikir masyarakat TV ya saya kadang-kadang kepingin buktikan aku tak standing comedian 3 jam, 3 jam, kalau ada yang bergerak tak santet. Nggak, maksudku mergo tak santet ya ilmu sihir gampang kok. Sihir itu ilmu gampang. Nggak ada yang pergi karena mereka mencari sesuatu yang tidak ada batasnya untuk menemukan. Nggak akan pergi mereka. Ini mau sampai jam 6 kuat tuh. Dan itu tidak hanya berlaku di Maiyah, dimanapun. Yang tidak kuat kan bupatinya, gubernurnya, kapolres. Arek-arek beres kabeh. Dan itu seluruh Indonesia tidak ada masalah sudah, tidak ada masalah. Jadi tidak benar kalau hukum saya melakukan ini justru untuk melawan hukum industri. Kata siapa harus di channelnya dipindah kalau gini, maka terus dibikin acara gini-gini supaya orang tidak pindah channel. Buktinya saya 8 jam nonstop gak pindah channel. Ya, tolong pelajari di daerah sana Jo kalau soal ini loh. Ini soal kebenaran komunikasi karena saya memang tidak mau di TV swasta nasional. Dan kalau ada teman-teman dari TV nasional harap diketahui mau nyuwun sewu saya memang tidak mau. Saya ingin membuktikan bahwa ya banyak yang harus saya buktikan. Gitu loh. Gak ono apa rumangsamu nek gak nang TV nasional terus gak terkenal ngono ta. Terus gak ono wong jaluk salaman ngono ta ya. Saya ingin membuktikan bahwa komunikasinya Allah itu tidak hanya lewat mata dan telinga. Saya masuk ke dalam gelombang di mana orang yang tidak pernah ketemu saya kangen sama saya. Arep ngopo kowe? Iki nek ngene iki suwe-suwe TV kromo ya nek ngene carane. Kayak teman sekalian, mohon maaf ya. Pokoknya ini semua ini kalau diteruskan menjadi kegagahan, dan kegagahan itu tidak boleh. Yang gagah hanya Allah Subhanahu wa taala. Itulah untungnya Allah memberi fenomena yang namanya puasa. Tidak semua hal yang kita ketahui kita ungkapkan. Tidak semua pertanyaan harus kita jawab. Justru pertanyaan itu ada yang jawabannya adalah bukan jawaban. Ah, ngono Jo, ini kayak terus kan ya, kayak terus kan ya. Begitu saya menjawab, dia menjadi bukan jawaban. Karena jawabannya adalah saya tidak menjawab itu. Loh, coba, ngerti tak? Ngerti tak? Bahkan kalau diterusin ya, makanya tadi saya bilang, kamu nggak butuh iman, kamu sudah menyatu sama Allah dan seluruh hidupmu itu pertimbangan nomor satu Allah. Kamu nggak perlu iman lagi. Kamu sudah teh manis, nggak perlu tambah gula lagi. Iman itu kan proses perjuangan. Makanya untuk ikhlas ya, malam hari ini yang harus kita amati, jangan sampai mengurangi keikhlasan Anda dan saya, Tejo dan semuanya. Karena Anda jangan jadi orang ikhlas kalau tidak kuat menanggung bebannya. Karena orang ikhlas itu terpaksa kadang-kadang cacat-cacat keikhlasannya. Kenapa? Kalau orang ikhlas memberitahukan bahwa dia ikhlas, orang menjadi tidak percaya dia ikhlas, batal juga ikhlasnya. Tapi kalau orang tidak, kalau kamu tidak bilang kepada orang itu bahwa kamu ikhlas, dia akan melakukan kamu sebagai orang yang tidak ikhlas. Angel, ikhlas itu. Gak diomongno garo, diomongno batal. Jawabannya adalah tidak ada jawaban itu jawabannya. Kon niku lak njaluk fatwa to kon niku. Nang MUI gak wani, pokoknya Cak Nun mantuk sip ya, ngono karepe ya. Coba arek itu ya. Oke, tapi tidak apa-apa ya Allah, ya Rabbi ya Karim, betapa kayanya Allah ini ya, betapa kayanya, dan Anda jangan menurut siapa. Jadi kalau ada orang bilang, wah ini masuk neraka, terus gue percaya kan gitu kan. Loh, Anda bilang, kayak terus aku mlebu neraka. Wis suwe. Kayak terus sampean, goblok ya sampean kayak terus. Wis ket biyen aku mlebu neraka. Aku mau aku nang swarga soalnya ndek kono ono dapurmu. Kan ngono kan. Mau aku gitu kan. Ini cara kita guyon sampai-sampai Azhadi Siregar ya, Bang Hadi itu mengatakan kalau pakai retorika ikhlas itu begini. Kata Rasulullah, tangan kanan berbuat, tangan kiri jangan sampai tahu. Kalau perlu di hadapan manusia umumkan bahwa kamu tidak sholat, untuk menyembunyikan bahwa sesungguhnya kamu rajin sholat. Gini lah cane, ya ta? Tapi ojo percaya, kamu harus tetap tidak percaya supaya kamu menyangka dia tidak sholat bener gitu loh. Karena kebutuhan dia seperti itu. Bahkan Bang Hadi bilang lebih tinggi lagi. Gini loh, ikhlas itu kalau perlu kamu sholat tuh jangan sampai ketahuan Allah. Oh, piye coba? Coba. Piye, oh, lu jasa toh itu, eh? Dhuwur banget toh. Itu kan kalau kita ngomongnya linier kan marah kita, masa sampai Allah ndak tahu. Loh, itu retorika namanya, itu sastra namanya. Sastra itu nggak kok terus fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Kalau kamu beramal satu itu seperti pohon yang jumlahnya 70 berbuah 100 masing-masing, sehingga kalau kamu kasih 1 juta kamu akan dapat 700 kali lipat. Loh, Allah itu bukan guru matematika. Itu retorika untuk menyangatkan. Misalnya wong wedok, kalau kamu senyum itu sodakoh yang bayarannya sama dengan sholat tarawih. Oh, kata gitu. Sebenarnya asal usulnya itu Kanjeng Nabi traweh tutuk omah bojone merengut. Kira-kira loh, Jo. Jadi kon timbangane ini lho, gak usah traweh gak apa-apa, anggere ojo. Merengut yang jan-jane ngono kuwi asal usule. Jadi bukan kok terus pahala iki sakmene, iki sakmene. Enggak gitu. Itu cuman misalnya 2,5 derajat hilal harus kelihatan. Itu kan istilah, enggak kok terus diukur temen. Wah, 2,4 lah gurung riyaya iki. Enggak gitu. Enggak ada presisi fisik tuh, enggak ada. Sholat menghadap Ka'bah itu ya enggak ada. Enggak ada. Ka'bah di sana kok. Sana, sana. Bukan di sana. Di sana buminya bulat kok. Sembayang ini kan. Nek sujud, sujudmu tadi kudu ngene. Gimana? Kok regulasinya material itu kan sama dengan wudhu tadi, itu kan pokoknya administrasinya tuh ngadep ke sana. Maka kemudian kalau kita sederhanakan, Ka'bah itu kiblatnya orang di Masjidil Haram. Masjidil Haram itu kiblatnya orang di Mekah. Mekah itu kiblatnya orang di seluruh Arab. Jazirah Arab itu kiblatnya orang seluruh dunia. Yes, pokoknya rono lah, mosok kudu 4 24,5 derajat persis, jadi anggur sembayang nggawa kompas. Terus ono malaikat nggawa pecut. Ayo, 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 kurang lurus, kurang lurus. Iki agama ta latihan tentara ya? Oke, ini saya kalau ingat cambuk ini jadi ingat ada fatwa juga, Jo. Anda satu somat saya segala macam itu kan orang yang tidak punya apa-apa. Ya toh, makanya kita juga amalnya sedikit secara material gitu kan. Tapi pokoknya Anda jangan, saya ingatkan lagi yang belum dengar aja yang dengerin ya. Pokoknya jangan beol bawa cambuk gitu ya. Ya sudah jelas. Ini ternyata ada yang lebih dahsyat, Mas. Jadi ada seorang caleg di Jombang. Gede gambare. Aku numpak becak. Becake karo genjot. Alah, dapurmu rek. Lho, kenapa, Pak? Iku loh. Gambar niku lho. Apa gambar? Alah, ngono nek sing nggo pecut karek nyalek barang. Lho, maksudnya sing nggo pecut ya napa? Ngeten lho, Pak. Niku nek sing ten kali terus saya ditotol iwak niku mboten trimo, dipecuti. Ayo. Dadi taeke mon mboten oleh ditotol wong, apa meneh duwike ngono. Iku tak critakno, ternyata ada yang lebih parah. Lho, Cak, ono ndek Jombangku gak mek nesing nggawa pecut, gak gelem nesing, Cak. Nek nesing kuwatir kelangan taek, Cak. Coba ada orang nggak mau beol karena takut kehilangan tai, coba. Itu Indonesia tuh kayak gini kok mau dirubah kayak apa? Maju kemana ayo? Dan nikmatnya luar biasa kok. Jadi sekarang ngelihat orang itu, ah, itu nggak mau beol orangnya, nggak mau berak lagi, nggak mau berak, takut kehilangan tai kan gitu kan. Oke, semua berdiri, teman-teman sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman sekalian, kita bersyukur kepada Allah dan saling berterima kasih satu sama lain di antara kita dan saling berendah hati dan saling menerima, mengakomodasi dengan penuh cinta, penghargaan satu sama lain dan doa bersama bahwa insya Allah Anda adalah orang-orang yang didayai Allah untuk menjadi kaum yang baru di Indonesia, menjadi bangsa yang baru di Indonesia yang akan membangkitkan kembali dari keterpurukan yang berkepanjangan ini. Ada satu hal yang terakhir yang ini sebelum jam 3, teman-teman sekalian. Tadi kan saya sudah ngomong mengenai informasi dari Allah dan itu mulai hari ini mulai Anda bersyukurlah. Kalau enggak karena Allah kasih tahu, kita enggak tahu loh. Makanya, nama Allah saja itu kalau kita enggak dikasih tahu kan kita enggak tahu. Dan pada hakikatnya Allah tidak bernama. Seperti Jotejo tadi sebenarnya ingin mengatakan kepada kita bahwa logika iman tadi loh. Jadi wong ini nek wis ndek kono iku wis gimana ya? Saya ngomong akal segala macam itu karena Anda masih pada posisi berjuang. Maka bekal utama Anda adalah akal. Selama berjuang di dunia, hanya orang Jawa kemudian yang punya teori mukswa. Jo, tolong dijelasin mukswa itu apa? Misalnya ada informasi secara kebatinan Nyai Roro Kidul itu sebenarnya adalah manusia yang moksa sekitar 2 milenium yang lalu umpamanya gitu ya. Itu kan tidak bisa dibuktikan juga, tidak bisa diperdebatkan juga, tinggal kamu ambil maknanya. Jadi kalau ada informasi apa-apa, teman sekalian, jangan lantas terseret untuk membenarkan atau menyalahkan. Nanti dulu tuh kita ambil aja manfaatnya. Misalnya Nabi Khidir. Khidir itu anak siapa? Tidak tahu toh. Bapaknya sopo? Gak ngerti. Punya istri apa tidak? Tidak tahu ya toh. Lahirnya di mana? Tidak tahu. Dia orang Arab apa Persia apa Afrika? Tidak tahu kan. Apa orang Jawa, orang Sunda, tidak tahu kan? Nah, itu tidak usah diperdebatkan. Jangan terus bersikap akademis kognitif terus. Khidir itu ambil namanya aja lah. Yang penting ada kehadiran. Di dalam dirimu itu selalu ada kehadiran Allah. Karena semua itu tajallillah, semua itu tajallullah, semua itu Allah bertajalli. Lihat Tejo, ingat Allah. Cuman ketika ingat Allah, aku ndak ingat Tejo. Ngene ya. Ono ae. Salah nggak diem-diem dhewe tak balik. Oke, teman-teman sekalian, saya kira luar biasa malam hari ini dan saya sama Mas Tejo ini jangan diukur-ukur dengan tradisi-tradisi dan kebiasaan-kebiasaan berpikir kita dalam berbudaya. Karena ini bukan masalah kebudayaan, ini semua masalah bahkan di atas akal sehat kalau Tejonya mengistilahkan tadi itu ya, teman sekalian. Jadi saya sama dia kalau ndak nyanyian ya ndak. Dia temanya yang di saya itu tumpukan-tumpukan ejekan kepada saya dan itu adalah rahmat yang luar biasa. Gitu. Dan dia tidak sholat segala macam, saya tidak membuat saya merendahkan dia atau membuat saya menjadi agak kurang dekat dengan dia, tidak juga, karena itu Allah punya gitu loh. Dan Allah itu terserah-serah dia, karena Allah itu maha menghisab. Karena makanya matematika itu ilmu paling paling murni, paling suci itu karena urusan agama nomor satu itu hisab ya toh. Nomor satu itu hisab, dan hisab yang menghisab itu Allah, bukan kita, bukan ustadz, bukan kiai, bukan siapa-siapa. Dan Allah pernah mengatakan, saya pernah, saya kira di sini aja yang cerita mengenai orang Badui terakhir ya, orang Badui keliling Ka'bah, dia mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, terus ada laki-laki di belakangnya tawaf juga dan mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, sampai akhirnya si orang Badui ini noleh, "Kamu ngapain kok niru-niruin saya?" Terus laki-laki itu bilang, "Lu, saya nggak niru-niruin kamu, saya memang ingin mengucapkan zikir ya Karim, ya Karim." Udah, akhirnya jalan lagi, tapi yang belakangnya terus ya Karim, ya Karim, ya Karim. Akhirnya marah ini si Badui. Badui bilang, "Kalau kamu niru-niruin saya terus, nanti kamu saya kasih tahukan kepada Muhammad kamu. Orang yang paling saya imani, orang yang paling saya cintai, orang yang paling saya percaya, orang yang paling membuat hidup saya sangat hidup, itu Muhammad namanya." Terus orang di belakangnya nanya, "Kamu sudah ketemu Muhammad belum?" "Belum. Saya sudah keliling-keliling di Mekah tadi, belum tahu di mana Muhammad. Akhirnya saya muter-muter di Ka'bah ini." Terus Rasulullah kurang pinter acting kayak Tejo. Kalau seandainya yang di belakangnya itu Tejo kan pasti diperpanjang-panjang itu. Tapi Rasulullah tidak tahan saking cintanya kepada orang itu, akhirnya dia mengatakan, "Ya Arab, akulah Muhammad yang kau cari." Wah, akhirnya si Arab ini, si Badui ini memeluk Muhammad sedemikian rupa. Terus tiba-tiba Jibril datang, disuruh Allah, "Ya Muhammad, Allah yuballigh assalam ilaik." Allah menyampaikan salam kepadamu. "Oh ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Piye? Kowe tahu salam-salaman karo Gusti Allah? Liwat pasar, "Assalamualaikum." Terus niku, "Waalaikumsalam," kan ono tulisan di langit. Wah, asik tau kan? Asik lagi. Allah menyampaikan salam kepada Muhammad. "Oh, waalaikumsalam. Apa yang bisa saya dengarkan dari Allah?" "Allah menitipkan pesan, katakan kepada Yahudi itu. Apa dia pikir kalau dia menzikirkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, wahai yang maha mulia, wahai yang maha santun, apakah lantas dipikir aku tidak menghitung dosa-dosanya?" Kata Allah melalui Jibril lewat Muhammad dikatakan kepada Badui. "Badui, Allah mengatakan kepadamu, apakah kamu pikir kalau kamu Wiridan ya Karim sambil mengelilingi rumahnya Allah, lantas Allah tidak menghitung dosa-dosamu. Si Badui marah jo kayak konjo. Kalau Allah berani menghitung-hitung, akan aku hitung dia. Wani-wani ngitung, tak hitung genti kon ya. Gitu. Ummu Muhammad kaget toh, wah, iki arek Situbondo ya. Muhammad kaget. Jibril juga langsung menyampaikan kepada Allah. Terus Allah mengatakan, katakan kepada Badui, bagaimana mungkin dia menghitung-hitung saya, kata Allah. Terus Muhammad menyampaikan, wahai Badui, bagaimana kau menghitung Allah? Allah yang menghitung kamu. Terus Badui menjawab, kalau Allah berani-berani menghitung dosa saya, aku akan menghitung ampunannya. Kalau Allah berani-berani menghitung kekhilafan dan kekeliruan saya dan ngawur-ngawurnya ngomongnya saya, aku akan hitung permakluman dan kedermawanan dia kepada saya. Coba seimbang apa tidak? Aku yakin permakluman dan ampunan Allah akan lebih melimpah-limpah dari kesalahan saya. Gitu. Gitu ya. Jadi mulai meneh metu omah, ayo wani-wani ngitung. Wani-wani ngitung, tak hitung ganti kan. Ya. Terus tahu nggak jawaban Allah? Jibril, katakan kepada Muhammad untuk dikatakan kepada Badui itu. Wahai Badui, kamu tidak perlu menghitung-hitung Allah, karena aku juga tidak akan menghitung-hitung dosamu. Nah, coba. Jadi kalau itu berlaku untuk Tejo kan sembayang nggak sembayang beres toh. Iya lah, beres ya, kita doakan aja, amin ya robbal alamin itu ya. Oke, bagus bagus. Ini seperti Weldo. Anda pernah kapan-kapan Weldo tak suruh ke sini. Weldo itu teman kita dulu, jamaah Al-Falah Surabaya, kemudian dia memberontak karena dia seperti dia ini tanya macam-macam dan kiainya marah. Seharusnya kan menjelaskan dengan arif, tapi marah. Kayaknya Weldo itu sekarang berpenampilan kayak wayang. Bener-bener ini ditato, tidak pakai baju kayak gini, tapi pakai pakaian wayang sehari-hari. Ininya wah, udah pokoknya Anda nggak paham melihat dia. Bagaimana dia bisa tahan hidup seperti itu, krempieng krempieng, nggak pakai kaos, nggak pakai apa, terus sudah sampai bawahnya dia pakai seperti itu. Dan saya tanya waktu Maiyahan di Surabaya, di Bali, Bung Weldo, saya kagum sama Anda karena saya tidak bisa menemukan satu orang pun di dunia ini, baik dia manusia biasa, tokoh, bahkan nabi dan rasul, tidak saya temukan yang berani tampil kayak Anda, saya bilang gitu. Bayangno Megawati pakaian kayak awakmu ngono. Wis gak ono wong wani wis. Cuman saya ingin Anda, teman-teman ini memahami kenapa Anda berpakaian seperti ini. Karena saya ingin semua orang yang ketemu saya menyangka saya adalah orang yang tidak baik. Karena saya ingin orang yang ketemu saya, mereka tidak berpikir bahwa saya itu sholat tiap hari. Ini saya terpaksa menjawab karena ditanya oleh Cak Nun gitu kan. Gitu. Maksudnya Syekh Yazid Bustami itu dia tuh total sama Allah, dan kalau ada orang menghargai dia itu rasanya kok mengurangi totalitas kita kepada Allah kan gitu, sehingga dia makan di bulan puasa di tengah orang banyak. Bahkan kemudian ada yang malah mendewa-dewakan dia, wah, ini wali, wah, ini wali rek, nek wali mangan gak masalah gitu, poso-poso gitu ono ngono jo. Akhirnya malah copot kelambi mlaku nyangking ngene-ngene iki tak tambahi yo yo. Wah, semakin kita berbuat buruk, semakin didewa-dewakan orang. Mau BBM naik ya tetap malah bagus. Kalau orang sudah mendewakan orang itu dia sudah kehilangan akal sehat kan begitu. Orang di pasar mengatakan, ini Jokowi jadi presiden aja naik BBM-nya sampai segini, apalagi Prabowo, ngono kuwi. Jadi Prabowo itu gak dadi disalahno wae. Coba pikirannya ada gitu orang di pasar. Jokowi aja segini naiknya, apalagi Prabowo coba. Oke. Jadi yang satu itu sudah nyata, yang satu masih kalau itu loh, wis dihukum. Nah, kalau dihukum itu kan sudah hukum orang hasad toh, gitu loh. Maka Abu Nawas dihukum karena dia membawa pisau. Kenapa dihukum? Kata Abu Nawas. Terus kata hakim, kalau karena kamu bawa pisau, dikhawatirkan kalau kamu nanti bisa bunuh orang. Itu kata si hakim. Terus Abu Nawas, oke, saya masuk penjara, tapi harus sama Pak Hakim. Loh, kenapa? Kata hakim, lah Abu Nawas menjawab, lah Pak Hakim bawa alat kemaluan kemana-mana. Dikhawatirkan kalau Pak Hakim memperkosa anak perempuan. Nah, lah kalau loh, itu salah di Indonesia. Makanya teman-teman pada sinis kepada saya itu kan kalau dipikirnya saya mau cari apa, cari apa, cari apa, semua pada sinis. Dan tidak ada yang rahmat Allah yang melebihi sinisme teman-teman kepada saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi saya dianiaya di Indonesia. Saya tidak diletakkan di tempat yang seharusnya. Saya tidak dibukakan peluang untuk menggunakan hak-hak saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi penganiayaan Republik Indonesia kepada saya. Tapi soal saya tidak masuk TV, Jo, mohon maaf, mohon maaf. Saya yang tidak mau, Jo. Saya hanya mau TV lokal, lokal, betul-betul lokal. Yang lokal-lokal di Jawa Tengah, Jawa Timur. Dan itu tidak ada tujuan apa-apa, saya bersodakoh. Kiai Kanjeng bersodakoh, jadi itu tidak transaksi. Mereka datang ke acara syuting dimuat dan acaranya 2,5 jam nonstop. Itu pun dari acara 8 jam seperti ini. Salah nangkep sampean ya. Ngene lho, aku nggak ngomong, nggak masuk TV, nggak ngomong gitu. Masyarakat sing nggak diseleksi oleh hukum alam ini banyak yang goblok sehingga nggak siap menerima ceramah sampean. Siap. Ngono lho. Siap. Makanya industri nggak nyerap. Ndak, Ngono lho. Siap. Kemanapun saya pergi di seluruh Indonesia mereka siap 4 jam, 5 jam, 6 jam dengan saya, siap mereka. Mereka tidak ada yang goblok. Ya, aku nggak setuju. Ini bukan yang goblok. Ini Ndak, hanya di sini. Kita tiap hari kemana-mana, Jo. Dan bukan orang Maiyah. Dan mereka siap 4 jam, 5 jam tanpa berdiri, tanpa kencing, tanpa rame, tanpa apapun mereka siap. Siap kok, ndak ada masalah, ndak ada yang goblok di Indonesia. Mereka masih punya sesuatu yang sejati. Bukan hanya di Kenduri Cinta loh ini. Bukan hanya di Kenduri Cinta, kita kemarin di Boyolali sampai jam 1, dari jam 8, ndak ada masalah kok dengan 45.000 orang, ndak ada masalah, mereka tahan. Mereka tahan, ndak ada masalah. Jadi nyuwun sewu, Jo, soal itu bukan kalau anak KC saya jam 3 mau, tapi pikir masyarakat TV ya saya kadang-kadang kepingin buktikan aku tak standing comedian 3 jam, 3 jam, kalau ada yang bergerak tak santet. Nggak, maksudku mergo tak santet ya ilmu sihir gampang kok. Sihir itu ilmu gampang. Nggak ada yang pergi karena mereka mencari sesuatu yang tidak ada batasnya untuk menemukan. Nggak akan pergi mereka. Ini mau sampai jam 6 kuat tuh. Dan itu tidak hanya berlaku di Maiyah, dimanapun. Yang tidak kuat kan bupatinya, gubernurnya, kapolres. Arek-arek beres kabeh. Dan itu seluruh Indonesia tidak ada masalah sudah, tidak ada masalah. Jadi tidak benar kalau hukum saya melakukan ini justru untuk melawan hukum industri. Kata siapa harus di channelnya dipindah kalau gini, maka terus dibikin acara gini-gini supaya orang tidak pindah channel. Buktinya saya 8 jam nonstop gak pindah channel. Ya, tolong pelajari, pelajari di daerah sana, Jo, kalau soal ini loh, ini soal kebenaran kebenaran komunikasi, karena saya memang tidak mau di TV swasta nasional. Dan kalau ada teman-teman dari TV nasional, harap diketahui, mau nyuwun sewu, saya memang tidak mau. Saya ingin membuktikan bahwa ya banyak yang harus saya buktikan. Itu loh. Gak ono opo rumangsamu nek gak nang TV nasional terus gak terkenal ngono ta. Terus gak ono wong njaluk salaman ngono ta ya. Saya ingin membuktikan bahwa komunikasinya Allah itu tidak hanya lewat mata dan telinga. Saya masuk ke dalam gelombang di mana orang yang tidak pernah ketemu saya kangen sama saya. Arep ngopo kowe? Iki nek ngene iki suwe-suwe TV kromo ya aku nek ngene carane. Kayak teman sekalian, mohon maaf ya. Pokoknya ini semua ini kalau diteruskan menjadi kegagahan. Dan kegagahan itu tidak boleh. Yang gagah hanya Allah Subhanahu wa taala. Itulah untungnya Allah memberi fenomena yang namanya puasa. Tidak semua hal yang kita ketahui kita ungkapkan. Tidak semua pertanyaan harus kita jawab. Justru pertanyaan itu ada yang jawabannya adalah bukan jawaban. Ah, ngono Jo, iki kayak terus kan ya, kayak terus kan ya. Begitu saya menjawab, dia menjadi bukan jawaban. Karena jawabannya adalah saya tidak menjawab itu. Loh, coba ngerti tak? Ngerti tak? Bahkan kalau diterusin ya, makanya tadi saya bilang Kamu nggak butuh iman, kamu sudah menyatu sama Allah dan seluruh hidupmu itu pertimbangan nomor satu Allah. Kamu nggak perlu iman lagi. Kamu sudah teh manis, nggak perlu tambah gula lagi. Iman itu kan proses perjuangan. Makanya untuk ikhlas ya, malam hari ini yang harus kita amati, jangan sampai mengurangi keikhlasan Anda dan saya, Tejo dan semuanya. Karena Anda jangan jadi orang ikhlas kalau tidak kuat menanggung bebannya. Karena orang ikhlas itu terpaksa kadang-kadang cacat-cacat keikhlasannya. Kenapa? Kalau orang ikhlas memberitahukan bahwa dia ikhlas, orang menjadi tidak percaya dia ikhlas, batal juga ikhlasnya. Tapi kalau orang tidak, kalau kamu tidak bilang kepada orang itu bahwa kamu ikhlas, dia akan melakukan kamu sebagai orang yang tidak ikhlas. Angel, ikhlas itu. Gak diomongno garo, diomongno batal. Jawabannya adalah tidak ada jawaban itu jawabannya. Kon niku lak njaluk fatwa to kon niku. Nang MUI gak wani, pokoknya Cak Nun mantuk sip ya, ngono karepe ya arek. Dobol arek itu ya. Oke, tapi tidak apa-apa ya Allah, ya Rabbi ya Karim, betapa kayanya Allah ini ya. Betapa kayanya, dan Anda jangan menurut siapa. Jadi kalau ada orang bilang, wah ini masuk neraka, terus gue percaya kan gitu kan. Loh, Anda bilang, kayak terus aku mlebu neraka. Wis suwe. Kayak terus sampean, goblok sampean kayak terus. Wis ket biyen aku mlebu neraka. Aku mau aku nang swarga soalnya ndek kono ono dapurmu. Kan ngono kan. Mau aku gitu kan. Ini cara kita guyon sampai-sampai Azhadi Siregar ya, Bang Hadi itu mengatakan kalau pakai retorika ikhlas itu begini. Kata Rasulullah, tangan kanan berbuat, tangan kiri jangan sampai tahu. Kalau perlu di hadapan manusia umumkan bahwa kamu tidak sholat, untuk menyembunyikan bahwa sesungguhnya kamu rajin sholat. Gini lah cane, ya ta? Tapi ojo percaya, kamu harus tetap tidak percaya supaya kamu menyangka dia tidak sholat bener gitu loh. Karena kebutuhan dia seperti itu. Bahkan Bang Hadi bilang lebih tinggi lagi. Gini loh, ikhlas itu kalau perlu kamu sholat tuh jangan sampai ketahuan Allah. Oh, piye coba? Coba. Piye, oh, lu jasa toh itu, eh? Dhuwur banget toh. Itu kan kalau kita ngomongnya linier kan marah kita, masa sampai Allah ndak tahu. Loh, itu retorika namanya, itu sastra namanya. Sastra itu nggak kok terus fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Kalau kamu beramal satu itu seperti pohon yang jumlahnya 70 berbuah 100 masing-masing, sehingga kalau kamu kasih 1 juta kamu akan dapat 700 kali lipat. Loh, Allah itu bukan guru matematika. Itu retorika untuk menyangatkan. Misalnya wong wedok, kalau kamu senyum itu sodakoh yang bayarannya sama dengan sholat tarawih. Oh, kata gitu. Sebenarnya asal usulnya itu Kanjeng Nabi traweh tutuk omah bojone merengut. Kira-kira loh, Jo. Jadi kon timbangane iki lho, gak usah traweh gak apa-apa anggere aja merengut. Yang ngono jan-jane ngono kuwi asal usule. Jadi bukan kok terus pahala iki sakmene, iki sakmene. Enggak gitu. Itu cuman misalnya 2,5 derajat hilal harus kelihatan. Itu kan istilah, enggak kok terus diukur temen. Wah, 2,4 lah gurung riyaya iki. Enggak gitu. Nggak ada presisi fisik tuh, nggak ada. Sholat menghadap Ka'bah itu ya nggak ada. Nggak ada. Ka'bah di sana kok. Sana. Bukan di sana. Di sana buminya bulat kok. Sembayang ini kan. Nek sujudmu tadi butuh ini. Gimana? Kok regulasinya material itu kan sama dengan wudhu tadi, itu kan pokoknya administrasinya tuh ngadep ke sana. Maka kemudian kalau kita sederhanakan, Ka'bah itu kiblatnya orang di Masjidil Haram. Masjidil Haram itu kiblatnya orang di Mekah. Mekah itu kiblatnya orang di seluruh Arab. Jazirah Arab itu kiblatnya orang seluruh dunia. Yes, pokoknya rono lah, masuk kudu 24,5 derajat persis. Jadi anggur sembayang nggawa kompas. Terus ono malaikat nggawa pecut. Ayo, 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 kurang lurus, kurang lurus. Iki agama ta latihan tentara ya. Oke, ini saya kalau ingat cambuk ini jadi ingat ada fatwa juga, Jo. Anda satu sama saya segala macam itu kan orang yang tidak punya apa-apa. Ya toh, makanya kita juga amalnya sedikit secara material gitu kan. Tapi pokoknya Anda jangan, saya ingatkan lagi yang belum dengar aja yang dengerin ya. Pokoknya jangan beol bawa cambuk gitu ya. Ya sudah jelas. Ini ternyata ada yang lebih dahsyat, Mas. Jadi ada seorang caleg di Jombang. Gede gambare. Aku numpak becak. Becake karo genjot. Alah, dapurmu rek. Lho, kenapa, Pak? Iku loh. Gambar niku lho. Apa kok gambar? Alah ngono nek sing nggo pecut karek nyalek barang. Lho maksudnya sing nggo pecut ya napa? Ngeten lho, Pak. Niku nek sing ten kali terus saya ditotol iwak niku mboten trimo, dipecuti. Ayo, ayo, ayo. Dadi taeke mon mboten oleh ditotol wong apa meneh duwike ngono. Iku tak critakno ternyata ada yang lebih parah. Lho cak ono ndek Jombangku gak mek nesing nggawa pecut, gak gelem nesing cak. Nek nesing kuwatir kelangan taek cak. Coba ada orang nggak mau beol karena takut kehilangan tai. Coba itu Indonesia tuh kayak gini kok mau dirubah kayak apa? Maju kemana ayo? Dan nikmatnya luar biasa kok. Jadi sekarang ngelihat orang itu, ah, itu nggak mau beol orangnya, nggak mau berak lagi, nggak mau berak, takut kehilangan tai kan gitu kan. Oke, semua berdiri teman-teman sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman sekalian, kita bersyukur kepada Allah dan saling berterima kasih satu sama lain di antara kita, dan saling berendah hati dan saling menerima, mengakomodasi dengan penuh cinta, penghargaan.